Kang Ejan. Wajah cengar cengir Bali. Ini Bupati nah. Wiwitane Paron jelek andere sang apeki priyo bagus pinta maning ya yander kang olah bu daya sowan marang kutha gedhe bendoro terus ka selendang kuning kang saking woke swara kurang permono ning wasis ha ngongro ngongro marang bendoro sangat yahayu pijer ngincangake alis terus tresno sesi deman panas-panas apa nek benar iya kok ya apa maning kena didamoni trio ingang samon kabareng yang goyong ati cero Arista yuk aye See you.
lagi mompa ya. Hah? Lagi ya, mompa. Ngerti. Apa ngger mompa kaya gue? Ya beda tuh karo nyong. Nyong ngger mompa kaya gue. Yang apa? Hah? Yang apa? Kayak kia. Belum. Aduh. Buat apa kan? Asale kae dhewe. Balaku rawa. Iya. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sae sine kowe apa-apa wae najan sesideman mesti kasebatan ayo. Aku isi mampu ngeladeni polamu. Cintanya buta. Nah, kae. Buta. Angger cintane buta iki kae buta terong. Yakin anu eman-eman cintane yakin. Angger kepriwe? Eman-eman yakin. Angger. Angger kepriwe maksude? Maksude monggo lihat ya sing bener. Waras. Iya. Ya wong tua tuh apa harus umpamane kaya padane. Tapi kan ngasih ngemoh. Apa iya? Anu eman-eman temenan jol, kok eman-eman cintane yakin. Berarti normal iki ya. Gula tuh ya sih brondong. Ya iya, karena kamas. Gula tegas brondong apa ribe? Ya sih nom di sepadan. Oh, nak brondong. Lang kiye padan nemi. Nanti sih nggak apa. Mau pengen nih wis kisut di mana dia? Iya sih. Ah, iya iya. Wes pen lah kon mau nih apa mburi? Ayo.